Yuyun kati sonaiku kata jemu nyawi sieng panamu sono iku tata jemu nyari siik padamu mencondongi sigra ra roncen ma lati ya malelo katonton rino wengi amung dadi himpen
bebuntone tansah digolai. Manis hingkang maweh woyo gereja penak ya Pak E. Penak sing ngarep sing buri mesakno. Ora iso ambekan. Bare tok geger. Iki Pak. Buka sithik. Yo yo. Gagat hentian wanci bangun bungun bungun hancur nga lamun bungun roti kekahe kesurya mumu peksa agung tu mati
nomor bak wani kabeh jagat kawo Toyo mungu pengsa agung tu mati Surya Chandra Kartika mangku bakso baksone mantap tenan saya mantap aku sayang tikan moho suci monggo Mbak Anik lanjut cendol enak, es jawet enak. Apa? Cendol enak, es jawet enak. Aja. Konsone. Rujak nongko rujak eporo sarjono. Ae, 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 ae. Thank you.
panompo iki ya, Jen. Pak, matur suwun, Pak. Oh ya, wis dicepaki kerdus ya. Iya. Nalikane bagai lo, wongku yuk didung. Nanti pelunasannya Pak sama Bapak Slamet. Kok bagiannya Pak Slamet jenengan mas? Besan, Ji. Monggo, Mas. Pamintaku. Wei. Nimas situasi. Manut kowe diajeng karo pun kakang ya. Iya, Kang. Kowe njaluk apa tak turuti?
jaluk antut runtut tansah ora runtungan ana undase B million ana undase D million wong ayu ing sarina sawang ini manut ya wong ayu jatuh kengkang sarapat ataupun kakak wong ayu wong ayu hati oi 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 yang cedat tanpa mulat kasih toh bablas mulih ra ninggal-ninggal. Lah iya. Sinten Mas? Ono sesuatu. Sesuatu. Iki ninggal katresnanku bariki. Mugian to. Yo. Sampai
ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh para tamu kakung surat dari kang kinurmatan mugi-mugi rawuh panjaya tansah winantu saking karjan saking Basuki semoga sinambi lelenggahan ngrahapi dereng sapa sapa dalan sapa tumawis sinambi hamensani campur sari bukti aji. Senenge kok. Seneng piye, Mas? Seneng pokoke. Iya. Yo. Jauh-jauh buat cinta. Jauh-jauh. Yo. Oke, spesial buat untuk para panitia semuanya. Yeah, yeah, Mukti Aji bergoyang, yo, Pak Selamat baksonya. Anak lima sirap.
Andani yang di Korea. Semoga. Boleh Pak, semoga Pak. Sik. Biar asik. Turis Bapak Ndi. Niki? Iki. Sekolah luar negeri lho. Iki udah turis. Lah piye? Sedulur Pak nang buyung. Lah iki rambuté putih kok. Lah iya. Iki kokean kokean derep. Sekolah luar negeri. Kesuwen nang sawah kepanasan bukannya merah putih. Lah Bapak Sinten? Lho. Pak Sahlan. Ini Pak Sahlan Sukardi juga oh, beliau ini yang punya juga riaris tendanya nih yang beras beliaunya. Oje. Oh, cocok tarik yo. Jare nipis menang keturunan sekian ada biar nanti janji. Yo masih, yo. Janji, agen saiki. Oh ya, oh ya.
Juga sebesar buat para panitia. Se, se, Pak Mugia monggo sambil joget mriki, Pak. Mbak Surti. Prajuritmu kelaporan, mulo kowe dadi wanita doyongan. Pak Mugia yang dari Jeruk monggo ditampriki, Pak. Sapa? Kang Mas Prabu Kumala, Kang Boset. Yo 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 yo. Oh eh, ha ha. Se. Tobat tobat, aku wanita kaparat. Iya bandung. Orang ngerti, yen aku lanang jagat. Putra Pangging Prabu Damarmaya anduwe aji sakti Bandung Bondowoso Roro Jonggrang manggota Sono Bundo Kagawa. Iya Bandung aku duwe apa bedane mucayu sewu. Dari tim panitia juga tim Seragentina. Se buat Pak Amir dan Ibu yang di sana. Yo se.
asik bisa disote gini. Oh, Roro Jonggrang, aku pancen ayu tenang. Prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita boyongan. Putra ratu panggih damar moyo anduwe aji sekti Bandung Bondowoso Roro Jonggrang manuta suna gundut karwo. Apa wong ayu tak turuti Omah Sewu Iyo Jonggrang panyuwun tak turuti. Yang punya Jonggrang panitia. Yo. Ayo Pakde, mriki Pakde. Se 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 se. Mau di bawah. Yo Nduk sayang sini sayang. Ye. Di bawah, siap. Ini ke Pakde. Lo penak lo lokasine lo. Ya Pakde di sini aja Pakde. Yo ewer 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 ewer. Ambil. Oh sana. Opo kape kuning gerang tes kaya ngene mama wes ra ono tentreme hatiku tansah kelongso nangani sasat sabenino asik asik. Iki ketoke nek sing dirasa sing loro ki sebelah kanan sebelah kiri pundi? Lilo aku. Yo.
Dewi. Sudah berlanjut ada permintaan dua buah lagu lagi. Apa itu, Mas? Satu Rasa Cinta sama Rungkat. Oke, dari? Ada deh. Oke, tanpa nama ya. Lanjutkan dulu. Linlo aku kutu. Aku mau ada program, ada fragmennya.